Sayyid Al-Khudri Sani Abi Sayyid Al-Khudri radhiyallahu anhu. Qala nadika sapa Abi Sayyid Al-Khudri. Qala nadika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma min abdin ora ana sapa kawula yasumu kang poso sapa abdin yauman ing dalem yauman ing sedina utawa yauman ing dalem sedina fi sabilillah ing dalem agamane Gusti Allah ila ba'da kejaba ngedohake sapa Allah Gusti Allah bidzalika yaumi kelawan mengkono-mengkono dina an wajihi saking arahe wong annara ing adoh geni neraka sabaina kelawan 70 kharifan apane taune muttafaqun alaihi ay hadza wa hadis muttafaqun alaihi hadis bukhari muslim walabdu ta'ala wale hadis li muslimin iku kedua imam muslim siapa yang berpuasa satu hari di jalan Allah puasa sunat maka ia hanyalah dijauhkan dari Allah subhanahu wa ta'ala dijauhkan 70 tahun dari neraka berarti untuk ganjaran tiang-tiang sing selamat saking geni neraka.